Patine para Pandhawa mesti ora tau kelakon. Sedaya rencana ingkang kula damel supados mejahi para Pandhawa ora tau ana kasile. Rencana-rencana kula sedaya gagal, Paman. Padha tenang kemawon anak Prabu. Sampeyan iki gadah dosen ingkang sak menika manggen wonten ing Universitas Negeri Sukalima. Inggih menika pun Begawan Durna. Sampun rapet apa, Paman? Begawan Durna kuwi guru-gurune para Pandhawa. Mestine wae Begawan Durna bisa ditodhong supaya nglaropake para Pandhawa, utamane si Werkudara ya Bratasena. Mangkono, Paman. Inggih, yen ngono aku mung manut karo sampeyan. Sedaya kula pasrahake sampeyan, aja nganti ana ing gawe kuciwaku, Paman. Mang pasrahaken dhateng kula. Kula jamin mungkin mesti wonten kasile.
Durna dipasrahake karo aku. Ya. Sanggone ora bakal kulangan akal. Bakal tak gawe Begawan Durna bakal tak todhong. Nadyan to kae guru gedhe, nadyan to kae guru besar mesti wedi karo aku aparat negara kaya ngene iki. Dikira aku ke wong apa? Dupeh aku dianggep adine ngono kae. Apa dikira aku ke wedi? Sangune. Kakang Penbenderna. Karepmu kaya ngono kuwi mau. Kok kowe arep nodong-nodong karo aku? Ya kuwi mau ya mung ukara guyon. Mung ukara guyon. Lah apa kowe mergo ngene? Kowe akhir-akhir iki kok koyone rada cedhek. Kok koyone rada cedhek karo para Pandhawa, utamane si Wrengkudara. Lho, anjur ngopo? Kae muridku dhewe. Ya, bener muridmu dhewe. Ning yen ditonton saka kacamata politike wong-wong Ngastina, kuwi ngono bermasalah. Halo? Mergo kowe kuwi manggonmu ana ing Ngastina. Manggonmu ana ing Ngastina, Sukalima kene iki iso dadi magrong-magrong kaya ngene ya merga saka bantuan danane wong-wong negara Ngastina. Mangsamu apa kowe? Klebu aku iki. Arep dikaya ngapa ya ta muridmu akeh saka ngendi-ngendi. Nen yang Pandhawa kuwi mbok ya rada diwatesi. Lho, aku iki duwe hak. Kuwi hak-hakku dhewe minangka aku dadi guru ing Sukalima kene. Neng Sukalima kuwi isih ke bawah Praja Ngastina. Gelem ora gelem kudu manut hukum sing manggon ana ing Ngastina, ngono. Lho, iki panggon pendidikan kok dicampur hukum ki piye? Kok dicampur-campur karo politik kuwi rumangsamu apa kowe sanggone? Zaman saiki yen ora karo politik ora jalan. Ngono. Kabeh kuwi kudu nganggo politik apa wae. Mulai yen kowe ora gelem manut karo aku, kowe bisa tak jebloske ning jerone penjara. Loh, tuduhane apa? Tuduhane menghamili anak orang. Waduh. Lah kok kani ngoyo temen kowe. Kok iso dituduh menghamili anak orang iki sapa sing arep percaya? Oke, saiki sing bakal percaya. Anggere wis tak sebar ngono. Kowe aja macem-macem karo aku mulane. Nadyan to kowe kuwi ketoke guru besar, ketoke dadi dosen kowe nang kene. Mungsuhmu aparat negara kaya aku ngene iki. Mulayan kowe ora manut karo aku, pertapan Sukalima kene iki bakal tak bumi angus. Walah talah, ya wis yen ngono tak turuti apa kang dadi kekarepanmu. Mbuh apa wae carane bakune Bratasena cilik-cilike lara, gedhe-gedhene tumekeng pati. Dadi sing iso ngupakara ya kowe dhewe. Aku tak nonton saka mburi, aku tak ndelik.
jajale kaya ngapa? Ya wis, yen pancen kaya ngono sumingkira iki Bratasena sarep teko kene iki. Bratasena kowe tekan kene, Nger. Wah, Durna bapakku. Aku muruga genggal wejangono. Kawruh sing mbok janjek-janjekke biyen. Ngelmu sing endi, Nger? Ngelmu kawruh sangkan paraning dumadi. Muruga genggal wedarno. Oh dhisik. Sing jenenge ngelmu kuwi ora ana sing gratis. Ana? Kudu ana syarat-syaratane. Syarat-syaratane opo? Ya kuwi kowe kudu goleki wujude kayu gong susuwing angin. Kayu gong susuwing angin. Kuwi manggone ana ing Ngalastik Brasara. Ana ing Gunung Candramuka. Mula dina iki enggal budhal Nger, golek ana kayu gong susuwing angin. Wah, yen pancen kowe mengkono aku njaluk pamit. Aku nyuwun pangestu. Sing hati-hati, sing hati-hati.
mau panganan saja ya. Panganan. Iya. Panganan endi? Alon. Jangan ya. Aing itu Gimana alon? iki moto dia. Jangan. Iya. Gede tenan. Wah, gede banget kangen. Wah, koyo ngono sane kan. Ijan awake kuwi lungene semene kan. Oh, iki kena kanggo sarapan kan. Seminggu tak jamin ora luwe meneh kan. Wah, cedai. Bejane wong modul. Oh, raine iki kaya wong. Awake kaya udu. Ngambeng. Wah, wong kan menungso. Kowe ngaku. Iki menungso tenan bodho iki. Aku menungso iso omong ana baterene. Salah jenengmu. Protoseno. Protoseno. Wis sing tingkat dhuwur. Protoseno. Iya Protoseno. Palitaken. Aku Rukma kala iki kakangku. Rukmuka. Kowe tekamu ana kene iki ana parigawe apa? Oleh kayu kung susuing angin. Kayu kung susuing angin. Susuing angin. Iya. Ing kene ora ana susuing angin. Ning kene anane apa ayo? Kowe minggir, kowe neng kene iki golek kayu gong susuing angin. Iya. Ora ana. Neng kene ora ana kayu gong susuing angin. Wah, lata. Protoseno. Ono parigawe apa kuwi nyekat lagu. Kowe drajak-drajak mlebu alas trik brasara, kowe mbabati wit-witan sakarepmu dhewe. Kowe mbabati wit-witan kene mongko tanpa izin. Kowe ilegal jenenge. Mangsamu apa kowe? Arep sak karepmu dhewe, kowe apa duweh backingamu wong-wong politik no. Wani-wanine kowe. Wah, sing tak golek durung ketemu. Nek kae gong susuing angin ki apa sih, Kang? Ambuh, kene wae ora tau ana kuwi. Kowe sing ngongkon mrene sapa sih? Apa guruku Durna supaya golek kayu gong susuing angin. Tau krungu ora, Kang? Ora Taumu krungu apa? susuing. Ya susuing liyane angin. Kowe luwih becik kowe bali wae. Kowe neng kene ora ketemu gong susuing angin, kowe malah ketemu malaikat panjabut nyawa. Kowe neng kene gaglak, kowe tak kanggo makan malam kowe. Oh, ora bakal bali durung ketemu apa sing tak goleki. Wah, ngengkel bocah iki. Kowe wani karo aku padha karo sulung mlebu geni. Kokop getih kowe.
Aku ora weruh donga ngeyel. Aku ora weruh kayuga susu ing angin. Kulum dudaya apa ora Ngengkel ki diomongi. Aku ora weruh susu ing angin ku ya apa wujude ora roh kok ditakoni. dudaya apa ora Donga ora weruh. dudaya apa ora Domongi ora weruh kupinge budhek.
loro mau ora liya ya mung ulun sakloron. Ngopo tetep biayaan dadi buta barang. Ulun kena siku dendaning dewa Ger. Mula banjur kena paukuman dirubah wujude dadi buta banjur didukke manggon ana ing alas. Yen pancen kowe mengkono malah kebeneran kudune weruh ana ngendi kayu gong susu ing angin. Ngene Ger, kayu gong susu ing angin ingkang sira padi iku sejatine ora ana. Iku sejatine ora ana, iku mung paekane bapa gurumu Penemban Durna. Banjur saiki aku kudu kepiye? Sira bakal tak paringi. Iki minangka kanggo ijolmu ya, Ger. Sira bakal tak paringi wujude pusaka ingkang aran Mustika Manik Candrama. Lan aku kok bakal paring pusaka Ger ingkang aran Sesupe Bargawastra ingkang daya panguasane sira ora bakal bisa kerming waleh. Ora gagenggal tampanana ya, Ger. Ulut bali pakayangan, Ger. Yen pancen kaya mengkono iku jenenge sira durung sampurna Ger sarate. Banjur saiki aku kudu kepiye? Ngene. Kowe tak dawuhi supaya goleki wujude banyu Perwitasari. Banyu Perwitasari kuwi banyu apa? Kuwi banyu panguripan. Manggone ana ing samudra Minangkalbu, enggal budal. Oh. Yen pancen kowe mengkono dina iki aku njaluk pamit. Yen nganti aku mengko ora bali iki minangka pamitku kang pungkasan.
Kyai Bratasena arep menyang endi? Oh, aku bakal nyemplung ning segara. Loh, perlune apa? Aku bakal goleki wujuding banyu suci Perwitasari. Kuwi sing kongkonan kuwi sapa? Popo Begawan Turna. Weh lah. Mbok ya wis lerenono. Lek mung meguru kuwi mbok lerenono karo Begawan Turna. Wis ora ana manfaate. Mung gawe kowe arep mati wae kuwi. Ora ana guru kok arep mateni karo muride. Mula saiki kowe sumingkir ora usah melu-melu perkaraku. Kowe aja ngalang-alangi dalanku ora. Aku ora arep minggir saka kene. Kowe kudu melu bali karo aku. Wah, ora gelem aku arep bacut. Ora, kowe kudu bali karo aku. Bacut Kowe kudu bali karo aku. Ayo, melu bali. Ayo. Yai, tekadmu gede tenan. Yang pancen kaya mengkono ya aku ora bisa ngendhek karo kowe. Neng aku tetep ora tega karo kowe. Aku bakal ngentutne Yai. Sekareng toyo alun gulung-gulungan ombak gumulung hanempuh paran lah menika ta wujude Sang Hyang Bratasena kang wis prapta ning sak pinggiring segara kidul. Dene sedya kapambengi dening segara Jembar kang tanpa wates. Satemah ngadeg jegrek Yah Tugu Sinungkarta. Geter kang sarira ana rasa miris sajroning atine. Dupi mulat ombak kang gulung gumulung mecah ana ing watu karang. Ananging dumadaan saka pamenthenging cipta panggemblenging ati kanthi nuhuni tekad suci Sang Hyang Bratasena giya hambyur sajroning segara gumuruh swarane kaya guruhing mangsa rendeng.
sliramu. Sliramu ana amarga campur tanganku. Aku ana saka kekarepaning atimu. Aku tansah menggak angkaramu. Nadyan to kadang kala isih diungkuli dening ragamu. Ya aku sang dewa ruci. Pukulun sang Hyang Nawa Ruci. Wonten ing pundi papan dununge banyu suci Perwitasari? Apa kang sira upadi wis sira temokake? Ya ing kene papan dununge banyu suci Perwitasari. Satemene kesucian ingkang sira upadi yaiku resik ing pikir, resik ing dikir, lan sira sumedya supaya nyingkirake kabeh angkara murka. Dene sangkan paraning dumadi yaiku saka ngendi asal mulamu lan ana ngendi sira bakal bali. Wiwit saka ora ana dadi ana lan bali ora ana. Sira cinipta saka lemah dumadi saka lantarane Rama lan Ibu. Sawise tetapa nganti saka petang sasi lan disampurnakake suwene 9 sasi 10 dina. Banjur lair sira nyawi jeneng jiwa lan raga. Bratasena, kancamu sang Sukma karana Sukma ora ana, ora kepangan dening jaman. Sukma iku langgeng, dene raga yen wis ditinggal dening Sukma bakal remuk dening bumi. Sukma lunga saka tanganing malaikat panjabut nyawa. Sukma bakal lair bali ana ing alam rohani, yaiku alam sawise roh ninggalake badan kang hancur, yaiku hakikat sangkan paraning dumadi. Sasampunipun kula mirengaken dawuh utawi wejangan Paduka Pukulun, kula boten pengin wangsul wonten ing alam kamanungsan. Kula sampun boten cenak kaliyan tingkah lakuning para manungsa ingkang sakmenika gadah pakarti kadidene kewan. Kula nyuwun palilah Pukulun. Ora, sira ora kena mapan ana kene. Amarga iki dudu papanmu. Pancen iki papan kanggo Sukma, ananging Sukma mau yen isih nempel kelawan raga iku tandane isih ana panguripan. Bratasena, sira bisa ngerteni iki minangka ngelmu, nanging ora bisa mbok rasakake merga sira durung tumekening pati. Baliya ngger, baliya. Baliya ya ngger, eling sangkan paraning dumadi mung bisa sira rasakake minangka ngelmu, durung bisa sira rasakake kanthi nyata sakwutuhe. Sira isih duweni tanggungan ana ing jagat padang. Baliya ngger.
Bapa Penemban, Kang Mas kula Bratasena wonten pundi? Napa leres manggen wonten mriki? Oh, dalah. Kowe kok ketoke bahasamu ngece karo aku kok kesajake kowe nuduh karo aku. Yen Bratasena tak lara pake ya. Ki engko yen kanthi suruping Surya Bratasena durung bali, aku bakal nyusul ana ing segara.